Besar Lamongan, Mbak Putri. Ngapunten mangke keluarga besar ingkang saking Lamongan, Waru Daya. Oh nggih. Nggih. Manut. Yo, yo ndak diangkat ya. Tresna ning wiraja. Senadyan wekasane ro
Sampun. Niki ngaten Pak Haji.
Monggo dados sanggul Monggo Pak Rama. Haji, Pak Haji. Mas Rizal. Nggih, Mas Riyadi. Monggo Mas, Mas Rizal monggo. Rudaya Mas. Doyong ning pinggiran kali. Ayo mabang-mabang saiki ono lagi. Benang lagi Mas MC parian Kagem nurut. kula. Heeh. Oh, saka aku. Nek no aku tak kanggo pepundenku sing wonten meja VIP nggih. Heeh. Nggih, Mas. Ana mega nutupi klopo simasepan no panutan kula. Rudaya Mas. Doyong ning pinggir kali. Lengang endang ora bali-bali. Yo, mandek neh giliran dirimu. Ayo. Iwa pitik wadai tembok becik ketitik Allah ketara. Rudaya Mas. Doyong ana pinggir kali. Lunga jagong ora bali-bali. Mbak Anjani, Ya. Mbak Bebek ayo parian. Heeh. Lho Riana ora kowe? Aku mau wis pertama Sudah dong, ya. Mas. Oke. Iya. Heeh, ya. Aku nggak bisa. Oke, bisa, oke. 1.2 Anjani cantik siapa yang punya? Warung Doyong Mas. Doyong ana pinggir kali. Lunga jagong Oh, Mbak Rena Srika. Ayo Mbak Rena. Sasae. 4, 5, 6, 7 ya. Heeh. Iki gonge Pak Haji, gonge napa Pak Haji? Monggo. Mangga Pak Haji. Kelalen. Ngeten mawon. Ana gendar nggih, mangke nggih Mbah Nandar. Heeh. Bojo lemu ra tau ditunggoni barang wis kuru kok di warung Doyong ana pinggir kali. Lunga jagong, lunga jagong ora bali-bali.
Mas Novrianto duet kali panjenengan semoga Mas Yo, Bagas. yo, Mas Novri. Salah, salah, salah. Nangisan jroning atiku nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora rasa aku kudu sampeyan karo sapa. Tak suwun rino langi muga-muga Gusti ngijabahi saka pananggonmu bali bisa kumpul kaya budi. Mangga. Selamat siang Bapak. Ayo deh. Pak Haji lagune napa Pak Haji? Ayo. Kosek to. Mas Larno. Tuh, kayak ketuane si Dorukun Mas Larno malah mojok. Mas Marta mana? Ayo neng kalau Mangga. Sane, oh katon
Monggo Mas Yuli. Heeh. Pringguling. Tos. Pade, monggo mriki. Ya. Aduh. Sur. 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 Apa sliramu ra perso aja ning ati aku ana tresno apa sliramu ra krasa kangen kowe iki tanpa upama ora bakal lali nalikane kowe pamit bali udan deres sing jalari nganti ngene rasa jroning ati Hae, Pak C. Biasanya hae priwe Mas Lo? Ini karena ketemu sedulur Dia lanang. tanggap Sasmita loh Mas, ya Allah, ya Allah. Aku nek ini semangat loh Mas. Ya iki tak kei loh Mas, kowe tenangno pikirmu. Izin Ibu Negara. Bu, pinjam sebentar ya Bu. Nggih, wis tak izin Mas. Mangga, jenengan. Rengkuning dadi saksi ono ngapa desa Purwosari apa sliramu ra ngerti yen rengkuning gawe kagak ati Sangga irama lah iki.
matur sembah nuwun Kang Mas Yuli. Ya. Sing
Tambah malih monggo. Napa maneh lagune Napa, Pak Pak Haji? Haji? Napa, Pak? Rondo. Monggo sing saiki bawa asmara. Shake. Yen lewat aku kelingan lubuk kae yen tanggul leren neng cagak kebak tulisan ono abang tondo isih lubuk kae Wayah wengi. Wis, Hae hae. ora nyawer gak Ayo, apa-apa. Mas. Bonus kanggo kowe nek ra isin Ju. Monggo. Catatan sajroning ati. Saya merati aku kowe dadi garwa mergaleren ning gubuk asmara sagel irama iki. Owe owe yo, owe owe yo. Iya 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 iya. Yen lewat aku kelingan lubuk kae biyen tanggul leren neng cagak kebak tulisan ono abang tondo lubuk wayah wengi nganti Aku nyawang masih nganten senenge Masya Allah. Tomplok. Mbak Sunan anak lanang senenge. Tuan rumah ral nyawer gak apa-apa. Sepenting gaspol. Catatan sajroning ati. Tatan itu saya
kesiksa. Ati kesiksa. Meneng lagi. Iki patok wis tak. Ayo. Pak Ketua Siderukun, Pak Ketua Siderukun. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis. Aku alem sing matu, kaya bisa ngrasake jantungku. Ora tau. Melati aduh dek dironce-ronce, setengah mati aku mikir kowe. Iris dek gulane Jawa, kowe wong manis dasare prasaja. Mas Tarwo, ayo, dadekke Mas Tarwo, ayo Mas Tarwo, yo, Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli matu, saya bisa ngrasake jantungku. Matur sembah nuwun Mas Rizal.